Mata ngemet barang sing nyata. Mulane gunane mata kuwi kanggo nyawang, nyawang kahanan sing apik kuwi gunane mata. Gawe nyawang. Alah enek mata sing ora kena gawe nyawang. Mata apa? Mata udun. Kae enek matane yo ora kena nggo nyawang. Oh, gundul ngejak geger. Iya to Mas. Kok iso tekan udun barang lho? Udun ana matane. Udun enek matane yo ora kena nggo nyawang. Lah sebab udun lak gak duwe kuping. Gak duwe kuping. Coba ngger duwe kuping mesti kena nggo ngrungokne barang sing apik sebab tugase kuping kanggo ngrungokne. Kuwi tugase kuping. Alah enek panci ke kuping yo loro, wajan ke kuping yo loro. Kok yo ora iso ngrungokno. Celuken ora meneng ae. Piye? Kok iso kalah lho jenengan Pak Yudo? Sabar Mas. Panci lho kupingnya yo loro. Iki dhewe wis kadung ngrendahne SDM-e. Iya iya. Oke. Lah panci lah. Lah iya. Lah iya. Oh. Ganteng oleh wepek kok iya we. Panci ana kupinge kok gak iso ngrungokne sebab panci gak duwe lambe. Coba ngger duwe lambe, mesti iso ngomong, mesti iso ngumandika sebab duwe lambe. Fungsine lambe kanggo omong. Sumur ke lambene ombo. Lah. Tur yo kandel kok yo ora iso omong. Kok yo meneng ae. Iwang ngono to Mas ya malah meneng ae. Lambe meripat Kuping. Lam Sumur enek lambene gak iso omong. Sumur ora gak duwe untu. Untu. Sebab ora duwe untu. Coba ngger duwe untu, mesti iso omong. Sebab duwe untu. Graji kawit kok pucuk teko bongkot. Kae untu tok. Kok yo ora omong. Graji kalau awet kok pucuk teko bongkot. Sik, mergo ora duwe sikil. Lah dalah. Angger duwe sikil mesti iso mlaku, mesti iso mlayu. Ya kan Mas? Betul. Ha. SDM Angger duwe sikil, iso mlaku, iso mlayu. sampean roh napa sing dilenggahi tamu nika? Kursi. Sikile pira? Suke papat. Kok ya meneng ae dilungguhi kok ya ora ngalih. Ingah-ingih. Dalang mbok ingah-ingihne lho. Lah ora iso jawab kok. Lolak-lolok musuh aku. Pak Yudo aku diwirangne bengi iki. Lah Aku bantunen to Pak Yudo. kursi enek sikile ora iso mlayu kan sebab kursi benda mati. Benda mati. Mas enek sikile angger benda mati gak iso mlayu kan gundul. Kok kowe? Kowe ngerti mobil? Ngerti sepeda motor? Ngerti. Kayak benda mati apa benda hidup? Benda mati. Lah kok kayak melayune malah banter. Lah iya. Lho kok lah iya piye to? Ayo, kayak benda mati apa benda hidup, mobil karo motor? Ya mergo dipancal. Anak mesine. Ana mesine. Ana mesine. Mergo ana mesine. Iya Mas bener Mas. Bener betul. Mobil karo motor mergo anak mesine. Ana mesine. Betul. Apa ini ana mesine? Mesti iso mlayu. Iso mlaku. Masuk benda mati. Benda mati. Bongko kowe. Modar prawe. Syukur kowe. Enak mesine. Ana mesine. Mesin jahit kayak ya enak mesine. Heeh. Mesin jahit kayak ya enak mesine Mas. Heeh. Tapi kok ya ora iso mlayu kok mau ngenggo nae. Mesin jahit? Mesin jahit kayak enak mesine. Heeh. Kok ya ora mlayu kok ya mau ngenggo nae. Jahit Pak Dodi. Alah lho